Mas po Pak po Om po. Barang musuh kok ngajak salaman bareng iki ngopo? Ya kan ben ketok ora musuh sik ya. Sini sih ya ngopo lho aku lagi duduk cantik di sana kok wis duneke kayak Bathara Guru maksud loh. Lah ya tak kira Bathara Guru kan tangane papat, sing loro sendakep, sing loro lurus. Tak mat-matke jebule ora tak kira sing blenduk mau sikut. Sing itu. Jenengan kudu preksa kok kudune. Iya, kudune kacamata ya. Lah nek saiki nek saka cerakan ketoke apa ndajal delok. Kurang cerak. Kurang cerak. Kurang Mergo aku ki mripatku ki apa min. Mripatku ki negatif. Mbok pandanganku apa saiki nyamuk kok dadi negatif. Lah jenengan merwen apa sakniki pomong cerak niki? Hah? Apa? Kebaya. Kebaya apa kebaya? Apik bentuke kebayake. Oh, kebaya ya wis padha karo sindene lho kabeh padha. Aku arep daftar dadi sindene Ki Sigit Ariyanto boleh enggak ya? Aja, engko malah sindenku ketok kuru-kuru kabeh. Bareng ketekan kowe melani ketok sak jentik. Ya gak apa-apa, anane wong lemu kuwi engko nandake iso dadi kuru mergo ana sing lemu. Nggih, Ngono nggih, ta? leres. Ana sing elek iso dadi elek, iso cantik mergo ana sing elek. Ngono ki lho, Mas. Oh ngono, ada perbandingane. Lah iyalah. Mula wong wedok ya kudu ana perbandingane nek pengen ketok kuru ya jejere wong lemu ngono. Dan wong lemu ki ora mesti do disengiti tak kandhani. Ngoten nggih. Ya jenenge wong ki ana relatif senengane dhewe-dhewe, ana sing seneng sing kuru, ana seneng sing lemu, ana sing sedengan ngono kuwi lho, Mas. Sing mengke kok apa-apa seneng. Kuwi mono apa-apa arep kok ya. Nggih. Menika sowan wonten ujung negara. Nggih, menika nderek sowan wonten mriki nggih, tak kenal maka tak sayang. Oh, tak kira tak kenal maka tak cipok. Kok kemeng arep dono wae lho. Nggih nderek tepangaken nika Pak Sigit, nggih mbok menawi anu warga wonten mriki sedayanipun dereng tepang kalian kula nggih. Nderek tepang nggih Pak Bu, ngenten nika wujudipun Tatin Titot nggih ngenten iki. Dalemipun saking Kula saking Kulon Progo Ngayogyakarta. oh, Kulon Progo. Kok iso diarani titot niku napa, Mbak? Sejarahe. Titot niku mergane gedhe. Nek cilik jenenge Nek titut. Nek cilik napa Pak Bu? Sopo sing muni titit no? Kok seru banget sajake kaya kowe ta duwe ta, Mas? Sajake kaya duwe. Nggih niki pengen derek ndedonga nggih matur sembah nuwun kagem Bu Kades menika. Bu Absah Erviana Sarjana Nggih, Hukum. menika anu tetep nguri-uri jenenge bersih desa. Nggih tiap dukuh wayangan mriki. Nggih, Pak nguri-uri nggih ngurip-urip. Leres. Nyatane nggih gelem nanggap panjenengan sak kanca to nggih niki. Malah rambah kaping pindho Oh, menika. jenengan sampun kaping kalih. Nggih. Oh, alah nggih niki nggih jenenge wayangan iki ya rezekine dienggo kabeh kok, Mas. Nggih. Dadi ora mung jenengan, ora mung wiyaga, ora mung sinden, ning para pedagang. Mriko nika wau saka dalan mriko tekan mriko kebak tumplak blek. Sore mon kula pisih padang kok mboten iso liwat mriko, liwat sing gang mriko. Ngapunten Mas, enten wayangan dalang iki danang ngono kuwi. Dalang awan ngono. Sapa? Wayangan awan kuwi lho, kula kul minyak dalang pun mboten iso. Oh, mboten sakit. Lah lah ing enten wayangan awan, pinggir-pinggir nggih harus liwat sing gang sebelah kono niku. Berarti malah jenengan sing dikon minggir. Nggih no, lah bakule saking kebake penontonnya saking Oh, lah kebake. iki wong ya jenengan iki dalang kaya dalang kok ya. Dadi wong iki ora percaya iki dalange audu ngono kok nek dalang kok cilik ngono lho. Lho cilik nek banteng kowe ya kuat nang tenan. Apa iya aku ora percaya. Piye sesuk tak banteng apa piye? Aku Oh, nek urung dipraktekke iki aku urung percaya. asik ya. Dadi kok Ayo goleke wanci, goleke ring, adu. Adu apa? Jotos saduk apa jenenge? Saduk jotos ya. piye tinju ta? Tinju. Tinju pas sumo. As. Nek tinju iki lara lho, Mas. Kowe ngajaki sing ora lara. Oke. Ya jenenge mosok gelut lanang karo wong wedok kok ya sing lara rak ya ora piye ngono. Yo njaluke nek Ayo rebutan karo Mbak Yumu aku ya ora wedi aku. alah kok pani apa piye jenengan iki wis ditunggoni barang kok jar macem-macem. Lah, aku ki bebas wong los iki aku kok Mbak Tati. Ya nek bebas iki ora ditunggoni. Alah. Justru nek ora ditunggoni iki aku malah wedi, nek ditunggoni malah los. Kaya aku ora percaya. Nek kok ora percaya. Heeh. Bakunipun ndongake warga mriki Nggih. mugi-mugi pinaringan sehat sedaya Nggih, nggih. mugi sedaya tansah pinaringan sehat nggih Pak Bu. Nggih lancar rezekine, rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Lan mugi sedaya tansah guyub rukun. Gemah Amin. ripah lo jinawi. Amin Amin. Allahumma amin.
Amin. Nggih nganti niki ya nek seniman ki ra kaya-kaya ya, Mas. Pripun? Nek lagi payu ngono jan kaya raja tenan. Ha nggih. Niki pacitane iki nang kene iki apa-apa ana lho, Mas. Komplit. Komplit. Polo kependem, polo gumandul sedaya lengkap. Pola kependem contone. Niku wonten wonten Kimpul. kimpul. Nggih. Sing pola gumandul. Kelengkeng. Terus Kates. terus Jeruk oh jeruk. karo kuwi. Kuwi ndi? Kuwi. Kuwi ndi? Ndi, Mas? Lah kuwi sing gandul-gandul kuwi. Oh iki ta gedang. Gedang. Nggih. Oh sing gedang. Gedang kok sakmono dawane ya, Mas? Iki lho deloken ta gedange deloken. Niki jenenge gedang napa, Pak, Bu? Hah? Gedang dongo? Pak Sigit gedangnya jenengan sementen mboten, Pak? Ah, nyepelekne. Lah, niki gedangnya tiang ujung negara sakmono dawa-dawane lho. Gedangku ya sak ngisore sithik lah. Jenenge gedang napa nek niki gedang dawa? Warnane kuning tur meringin ning ngene jenengan gedang napa? Ulin. Apa? Warnane napa? Warnane niku ya rada kuning-kuning coklat niku mergo wis Oh, berarti rada burik ya. burik sithik niku. Ning legi ta? Wis ilang separuh dipangani codot separuh. Ning enak ta, legi ta? Walah enake ra karuan Ora karo-karuan iki. Sinten nggih Bapak Ibu ajeng kersakake gedhange Pak Sigit? Kok gedangku. Lah maksudnya kan kene dawa ngene jenengan ora dawa ngono ben iso anu lho saling merasakan ngono lho. Kene ngrasaki gedang sing dawa. Ngono. Gedang kula niku gedang raja teng omah. Anggo singa ora? Mboten. Kira nganggo Singa ngletak gelungan mau. Lah ya gedang raja nganggo singa apa ora ngono lho. Ora. Nyepelekne. Ya nek ora ya alhamdulillah niki nderek remen niki nggih masyarakate niku luar biasa lho kathah sanget ingkang mriksani. Nggih. Madem mriki kabeh. Ya wong wayangane ning kene kok ora madhep kene kabeh. Lah ya. Kok ana sing niki mau nggih sampun foto-foto teng ngene Pak Imron. Foto-foto ning kene Foto Pak kalih. Carek. Teng ngene nggih. Nggih, Pak Imron Ihram. sapa jenenge? Pak Ihram. Oh Ikram, lali. Pak Ikram lho, enten Pak Camat, Pak Tata kalian Bu Ani. Oh. Menika nggih wau sampun foto-foto para perangkat sedayanipun do foto ning ya ming foto tok, Mas. Lho, lah maksudnya piye wong penggemarmu kok foto tok ya pancen yo foto. Lah nek jenengan ngerti nek ten Jogja enten Gembira Luka, Heeh. kebun binatang. Nek ten mriku foto karo munyuk bayar lho. Nang ya ta? Masa iki foto karo aku kok dan belas. Lah munyuke dijak foto munyuke ora kelamben kok. Lah kejaba nek kowe ora kelamben ora kebayaan ngono kuwi. Go bayar apa-apa. Maksudnya ya kan masa karo munyuk karo aku kok ya malah aji munyuke ngono lho. Nek aku ora kelamben tenan ya pola apa mau. Malah gumandel. Pak ya sae-sae nggih mboten napa-napa ning karang kabeh niku nggih napa jenenge desa mawacara nek karang tengen kula menika nek jenenge foto ya bayar ngenehi ngono lho Mas. Ya nek foto karo sampean ku menehi donga, muga-muga Mbak Tatin sehat. Amin. Nek Nggih, foto niku nek kali sampean ora gur trimo foto aku tak video. maksudnya Mbak Tatin nyinden karo di video live streaming YouTube Sigit channel. modus iki kaya ngono terus saiki. Kaya urung kapok apa piye jek tuwa wis anake iki wis tuwa, anake wis papat. Lah tau ngopo? Lah tau ngapa? Lali. Tak elengke apa piye? Hah? Telenge piye wae nyatane karo sampean yo ora ono-apa kok. Ya karo aku karo liyane. Yo ras biasa. Sasan nang kene iki rasa warna-warna anane nggih Yo menghibur. warna-warna wae kok ora ono. Warna sing mana ya kono saling ngonekke aku muni Bathara Guru. Kene cantik kok ngene. Cantik to nggih Pak Bu? Rungokno arep. Mbak Tatin sae nggih. Sae napa sae? Mbak Tatin sae napa sae? Hei, aja kuwi. Monggo ke enggal tindak tanah suci diberangkatke enten Mekah Madinah. Wah, amin. Allahumma amin. Oh ini ono layang Mbak Tatin. Lanyange napa? Assalamualaikum Pak Sigit. Dari penggemarmu Pak Jenggot. Oh, Pak Jenggot. Nggih. Ah niku termasuk Pak Jenggot bareng mau sing foto iki. Nyuwun caping gunung Oh nggih. versi Tayub Sinden Jumeneng. Wah niki artone kangge pesinden sindene Mbak Tatin. Oh, duite kon nggo lendang, Tin. Hah? Pundi to? Weh, iki. Oh, alah di staples iki ngene. Duit meneh. Kene tak lendangke kene. Tenanan ora kok.
Alah tenanan. Aku semelang ya. Alah. Saka ngendi ngarep apa mburi? Lah aku wis gerem ngarep mburi padha wae. Ngene. Lek ngalunge piye? Oh lendang. Nggih. Aku duduk. Yo jengkeng bae. Kamu yang berdiri dong. Ora usah ngene. Sing mamano sing penak lu angel kabeh. Wis ra iso ngadeg apa piye? Dalang ini lho. Nah, duh. Wah ya. Wah suasane apik. Kaya munggah gunung Lawu. Rasa delok liyane delok kono. Oh, wis ngene kok. Nek delok ki raine udu liyane. Aku seneng ku yo rai liyane kok. Liyane rai lok. Oh wis ora ana ding. Napa niku wau caping gunung? Diwaca sik. Iya. Sing penting wis disarati nggo lendang ora ketang pas nembang niku lendange dicopot nggih mboten napa-napa. Oh nggih. Oh nggih, lah niki Pak Jingkot niku turune nggih ajeng pinarak pepanggungan niku, Mas. Wau sampun napa peling wonten ngandhap niku kalian bulurah bareng wau. Oh mekaten. Oh nggih. Ajeng pinarak wonten pepanggungan. Nggih, monggo niki nggih layang melih. Nyuwun lagu Kembang Rawe saking Pak Denoyo Pantai napa? Oh melih. Oh nggih. Nggih. Oh. Nggih, heeh. Waduh layange yo pirang-pirang. Dari penggemarmu, oh iki Pak Jenggot kok nyuwun setya tuhu iki jane Pak Jenggot pira to iki? Pak Jenggot nang mriki Pak Jenggot. Oh nggih. Nggih. Nyuwun tayub menika intine. Caping gunung kanan setya tuhu tayub. Dibawa niki Mbak Tatin. Sing pundi? Ah, Caping gunung. nggih no, nggih no. Iki aku marep nganu ya Mas, piye to? Lah pripun? Ra gelem cementel. Nah. Wis ngene. Neng nong. Tak jengleng nggih Mbak Tatin nggih. Sing jengleng sinten? Ya aku. Jenenge Aku sing mumbul aku. Oh ya siap. Heeh. Delok kaya ngapa jenglenganmu. Ngrasake jenglenganku tuman kowe. Malah Aku bayangke kaya lombok temumpang tahu ya ndak karo tanya. Sapa lomboke? Lomboke aku. Terus tahune? Sampean. Terus ning Aku lomboke ning dhuwur gula-guli ngene. Glempang malah ilang. tiba ya. Saben Saben bengi nyawa Oh. Yeah. ra krasa. Ya pertama nggo pemanasan to, Mbak. Mosok iya, pertama ya? langsung krasa lak leren terusan. Mbah nuwun iki ditunggone njenengan Pak Surata Dwija Dipura kuwi. Kadang-kadang pengurus pepadi Batang. Nggih, menika nggih. Kesore menika mbah nuwun bawa. Wis metuk sampeyan barang kula ke dalan sampeyan. Wong kula pun tekan mriki kok. Oh, nggih ta. Lek metok wis telat. Iya. Yen mamajan hamon karo janer agone Oh. Iya. Mbak Tati ora dhewean ayo karo Mbak ini kene, Mbak ini. tak krasa iki nah. Padha. Tak goleke sing padha ginu-ginu kowe. Niki matur sembah nuwun lho menika saking Boko Prambanan niki nggih dugi mriki. Oh, penggemar panjenengan. Nggih menika wonten Pak Sigit, wonten Pak Simo, wonten Pak Samijan menika Oh, saking sembah nuwun. Boko Prambanan dugi mriki mreksani wayange panjenengan. Sopo ngerti bar iki terus awake dhewe tekan Prambanan bareng. Amin. Nggih. Aku ndek ana yo bar kok Prambanan. Ngapa? Yo piknik ning candi kuwi ora. Kita kira ki wayangan ngono ya. Ora. Aturan pinarak nek wonten Jogja. Oh nggih, sanes wedal Mbak Tatin. Menika Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Limbo yang sangi. Nggih. Aku jengleng nek siji ki ora marem Mbak Tatin iki loro malah sih. Wong siji wae ra krasa lho karep loro to Mbak ini. Cilik kelakuane kok kaya. Mulane kuwi lho. Kuwi nek omongan kok nyerek-nyerek aku. Kelakuane. Siji kok ya ora cukup kok loro. Maksudnya ki suasana panggung men ketok meriah, panggung ben ora jomplang, dikek loro ngono. Ora jomplang berarti aku kono. Oh, ora usah. Oke nek kabeh kok jomplang kono cilik kok. Oh, cilik banget ya. Iya, tak jengleng siap Mbak ini. Siap.
Kembang. Ayo Mas ya. Piye penak ora? Enak apa, Mbah? Mau dicekleng kok? Lho wis, kowe mau turu apa piye? Kandhane ora krasa, aku maplek nyik ngono tok. Bae gak kroso. Ora krasa blas. Iki umpamane Pak Sigit iki dadi bojoku. Kok tak anggo wae iki kur kontak. Lho nyepelek iki. Kan haji ngono kontak. Alah. Iki mau tak kira ora dijengkleng kok kering ngono. Lah ya mulane kur keritok to. Kaya semono kaya dibanding kayane awak dhewe ya. Ganti Mbak Tatin. Mbak Tatin. Mapana Tatin. Mung gede gampang pengapesane. Kok terus gletak. Heeh. Jebule jegleng wong loro keju. Mandiane kok. Kene tetep isih metegek ya. Ora krasa babar belas sik kono wis gulung-gulung. Tetep teges. Ngono kok ngandake tahu. Karo lombok. Lombok. Ora pengalaman aku dadi ora paham. Soale lomboke wis bosok. Iya ya. Lombok cilik jan Lombok apa to jane iki? lombok bosok. Sesuk aku ora nandur lombok neh. Lah ngapa? Arep nandur terong aku. Ben piye? Oh, nggo lalap sambel. Jajal tukule terong mau di. Wong dalang kok nyambi petani ya. Ya ora apa-apa, dalang lawas. Sampeyan kok niku. Apa-apa diceblokke, apa-apa ceblokke. Lah kowe piye tak tandur ning nggonku piye? Ya aku nek mau ditandur dadi apa? Awak apa? Dadi perkara. Dadi perkara. Aja lah ya. Aja pripun? Aja dadi perkara. Oh, iya. Kita baik-baik saja. Kita kan kanca ya. Oh iya, Kanca. kanca. Temen. Teman kok temen. Teman. Piye? Ayo Mbak ini, ngembang Mbak ini, ora masalah nadyan to ireng bareng diwedaki kok Mbak ini kok rupane terus ora putih dadi kelawu Mbak sampean. Ngono kok. Iki jane piye iki? Ngece ngono kuwi. Mosok ngene klawu. Lah apa? Mangkak. Wis kelawu le make up divariasi. Mari saya variasi pripun to? Nganggo eyeshadow ireng-ireng nggon batuke digeret-geret ireng. Ai sedo geret-geret. Nggon Lah kiper. Lah piye? Iki mboten tak geret-geret. Lah apa? Asli kisut. Oh, Apa ngalakno tuwek to, Kak. iya ya. Tapi Pak Ikit lo malam ini lho. Kenapa? Lewane dadak yo nganggo eyeshadow. Mana tuh aku? Lu pipine delok ya pipine. Oh iya. Dadak diwiru bareng. Iki jenenge ngewer-kewer iki. Padha tuweke. Padha tuwek yo ngalakne wong senengane kok. Tak kira make up model saiki diwiru ya. Iya. Sesuk aku arep perawatan. Hmm. Nganggo lem Alteco ben kenceng kabeh. Ora makaku. Ayo Mbak ini. Nana. Panas. Udan. Janjine piye Mas? Janjine kepiye? Jangan suka-suka. Ora. Panas udan Mbak Tatin. Panas udan
aja. Ketok ketok. Godhog waru diuntel-untel rupane ayu diuntel-untel. Bareng digiyong-giyong dikentil-kentil nyatane ya angkleh dhewe. Lagune kok ming giong-giong kentil-kentil iki. Giong kentil wis. Oh, jenenge giong kentil. Giyong kentil. Dereng nate mireng, Mbak. Darane. Ya tak, ya sesuk tak giyong-giyong, lak kentil-kentil. Piye ta nek giong kentil, Mbak? Ya kuwi giong kentil-kentil, kentil-kentil giong-giong. Oh, ngono to. Dibolak-balik ngono lho, Mbak. Oh. Kok kaya aku kaya tau krungu to jenenge. Lah, mosok dereng nate to. Maksudnya iki yo tangan tayub-tayub gitu ya. Oh iya. Ayo. Bener bener bener. Betul. Oper Mbak Tati ditot. Nadian wadon sarata Jenang glali kagu ane ojo wangi agramani. Jelali. Oh, nganggo iki to. Oh. Nganggo jelali barang ta. Nggih. Kanut karo Doro Yoga. Walah iki Dorawiyaga iki gawane terop kok ya kok lambine padha Oh terop. iya iya, ketoke Nggih. Ini ungu-ungu. Ungu macan iku gawan terop. Nek Pak Sigit gawan karpet ya. Jangan to, Pak. Ngece. ora penak ora karpet. Lah, abang-abang padha dalange. Aku gawan eblek. Lah nek kowe gawan sapa? Aku gawane sapa ya? Sapa sing gelem gawa? Iya. Gawane sapa-sapa. Mbak menika nggih wonten saking Pak Slamet mangke nyuwun sesideman gubuk asmara sing nembang Mbak Indri. Wah, kita wis kenal karo Indri ora. Iya iya, Kowe penggemar dhewe-dhewe kaya Nggih. mangke. Caping gunung digarap tayub, ditata karben guyub. Nah, iki sing nembang Mbak Tati Titot lan Mbak Eni Wulandari. Iya. Coba kaya ngapa caping gunung karya Mbah Gesang, Mbah Gesang. Buka saking vokal, Cok. Noneng Mbak Tatin rumiyin, ya Mbak. Dek jaman
rambutnya. Luar biasa.